rumiyin nate dangu dateng para sahabat. Kanjeng Nabi anggenipun dangu man aqyasun nas, man utawi sing sapa wonge iku aqyasun nas luwih pinter-pintere manungsa. Soal bahasane sapa wong sing paling pinter, sapa wong sing paling cerdas. Nek sing ditanggung jenengan kira-kira jawab pripun niku? Sapa sing paling cerdas malah ngacung kula? Nek ora cerdas ngantuk man aqyasun nas, sapa wong sing paling pinter, sapa wong sing paling cerdas. Para sahabat saking takzim hormat dhateng Kanjeng Nabi boten wonten jawab. Mila para sahabat den jawab Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu ta'ala Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku a'lamu ingkang langkung prisa. Kanjeng Nabi dan sapa wong sing paling pinter paling cerdas, para sahabat anggenipun jawab Allah lan utusane ingkang langkung prisa. Para sahabat rumiyin yang didangu oleh Kanjeng Nabi ngoten niku jawabane Allah lan utusane sing paling sing ingkang ngertos. Luwih kadang gembung zaman sari kadang-kadang didangu ditakoni karo kiai malah dadak terang-terangke kaya ngerti-ngerti ya kaya pinter-pinter wong iki. Nah, Kanjeng Nabi anggenipun dawuh aqyasun nasa aktsaruhum dzikran bil maut. Kanjeng Nabi ngendika luwih pinter-pintere manungsa ya kuwi akeh wong sing eling marang pati. Kanjeng Nabi anggenipun dawuh pinter-pintere wong, cerdas-cerdase wong yaiku wong akeh sing eling marang pati. Di wong sing paling pinter niku boten wong sing duwe bondo akeh. Sanes tiyang kang kagungan jabatan inggil ning cerdas cara Kanjeng Nabi ya wong sing akeh elingi marang pati. Sedinten sedalu jenengan eling pati ping pinten. Sedinten sedalu pati kerjaan jenengan eling pati kira-kira ping pinten. Orang masih menjawab itu. Boro-boro kok kelingan pati. Wong wis jelas-jelas ngibadah salat non pas nalika salat ora kelingan pati. Nggih napa boten? Nggih kula dhewe sing nyekel mik ibu nek sing nyekel mik kaya ngopo. Jelas lambene muni Allahu Akbar tangane diangkat kelingan Gusti Allah ning ora kelingan mati. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, kula wong sing
pinter, wong sing cerdas ya kuwi wong akeh sing eling marang pati. Yen kepengin cerdas cara Gusti Allah niku jane nggih kepenak, sing penting ngrengekake kelingan pati. Napa namung niku boten Kanjeng Nabi tasih nerasaken dawuh wa asaddahum isti'dadan lahu. Lan wong kuwi kejaba eling marang pati lan yo siap-siap bangetake anggone nyiapake marang sanune pati. Dadi mboten namung sekedar eling pati mawon, ning njuk kalingan uyo mati winggawa sangu. Nek ora sangu besok nang akhirat bakale termasuk golongane wong sing rugi, wong sing kapitungan. Wong sing rugi besok bakale getun. Kula kita sedaya ingkang sampun sami sok dikir, monggo panjenengan saged mung dikir nggih ngathah-ngathahaken zikir maos la ilaha illallah. Malah wonten satunggalipun hadis ingkang nyritakaken satunggalipun asar niku nyritakaken dados wong teng akhirat, teng alam barzakh, teng alam kubur iku wonten tiyang kepengin diuripke meneh teng alam dunya. Sekarang teng alam kubur disiksa terus kelingan karo alam dunya, kelingan yen nang dunya ora tau ngibadah. Teng alam dunya boten nate salat, teng alam dunya boten nate ngaji, teng alam dunya boten nate maos Al-Qur'an. Tiyang kala wau langsung kepengin banget diuripke meneh, kepengin banget diuripke meneh, ming gara-gara napa kok nek wis diuripke raketan sedelo ming arah muni la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sing wis mati mon do kepengin urip meneh, do kepengin muni la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nek sing urip tesih diparing kesempatan, kadang-kadang kok malah ora kepengin muni nonton niku. Iku getune besok teng alam kubur, teng alam barzakh, teng alam akhirat. Kamu kok menungso yen pun mati wis ora bisa balik malih teng alam dunya. Kesempatannya niki nalika urip niki mumpung tasih urip, mumpung tasih gesang, monggo sami ngathah-ngathahaken maos kalimatul musyarrafah la ilaha illallah Muhammadur la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
kang maha suci sira kabeh bakal mati ngadhep marang kang maha suci mula iku aja lali sregepono ilmu ngaji mula iku aja lali sregepono ilmu ngaji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah Imam Mahdi Masya Allah Syekh Abdul Qadir Waliullah Imam Mahdi Masya Allah Elingono yen wis mati kabeh tininggal ing ngriki Elingono yen wis mati kabeh tininggal ing ngriki namung jasad sarta mori kang piningkul ditangisi namung jasad sarta mori kang piningkul ditangisi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah Imam Mahdi Masya Allah Syekh Abdul Qadir Waliullah Imam Mahdi Masya Allah para rawuh ingkang kita mulyaken walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun walikulli ummatin lan kedue saben-saben umat iku ajalun ana ajale ana batas umure nalikane ajal iku wis teka fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun nalikane ajal kuwi teka mongko ora bisa diakhirake lan ya ora kena didhisikake senajan mung saatan mung sesaat ora bisa maju ora bisa mundur napa niku tekane ajal berarti yang kapundhut niki teng pundi mawon boten kudu teng omah boten kudu pas nglekar teng tempat tidur ning teng pundi mawon nggih napa boten enten sing diajali teko pas teng pasar enten sing asale teko pas teng dalan enten sing asale teko pas ge nang kali kaya mahasiswa
pundi kuwi Wali Songo Semarang iki dolanan nang kali banjir teko pas bareng karo kajare bocah-bocah teko kelelep. Dadi ajal niku anggenipun dumugi teng pundi mawon niki. Enten sing teng pasar, enten sing teng pergi, wonten sing teng lempen, wonten sing teng sawah. Nggih mboten. Ning sawah dari wong lem sebelum malah wis ditekani ditawani malaikat Israil. Lain buatan tentang mriku. Padahal sekolah mah sehat. Nggih mboten. Nggih sinten mawon. Kalau kita sedaya niki monggo sami nyiapke pas nalika tekane ajal. Tekane ajal akhir hayat niku dipun usahaken man akhira kalamhu la ilaha illallah dakhalal jannah. Sing tiyang sing akhir umure akhir kalimat bisa nyebut Allah, bisa nyebut la ilaha illallah, dijamin wong ing jannah akhirat dakhalal jannah mlebu swarga. Penak mau mboten. Angel ngoten niku. La ilaha illallah gampang niku pas nalika akhire niku sing angel. Akhire kalimat niku sing angel. Salah dalil ngono gampang diwaca praktek sing angel. Kalau mboten gampang dalile prakteke angel. Sing akhir kalimat akhir hayat muni Allah muni la ilaha illallah niku sing angel. Lha sebatas saged monggo dipun kulinakaken. Eling dhateng paling boten nang ati niku Allah. Bledek subhanallah. Jadi kalimat-kalimat ngoten niku dipun sesuaikan. Nggih, kalimat-kalimat sing tumuju napa eling dhateng Allah iku tansah dipun tancepaken tengene mana. Walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal sekabehane umat iku ana ajale. Lah ingkang menarik ngertos menarik mboten? Ngertos menarik napa mboten? Menarik iku napa? Menarik itu ya orang dorong. Engkang menarik Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi dawuhaken kabeh makhluk sing bernyawa lan makhluk sing kita anggap ora bernyawa niku ternyata kabeh nemoni ajal. Kabeh nemoni ajal, baik itu makhluk yang bernyawa maupun makhluk yang tidak bernyawa. Kaya HP kula ngoten iki terus di ukur kaya pabrik semene taun nggo kudu rusak, kudu mati kudu diukur. Ana nek gawe awet ya engko ora tuku pabrike tutup. Kados gelas niku. Gelas niku pun nenten ajale.
karepe tuku pisan nggo sak awase lan mboten karepe. Karepe tuku sekan wis rusak segi urip karepe mboten. Ning ngaten iki pun diukur karo pabrik. Kuseme taun gelas iki kudu bentet, kudu pecah. Nek awet ora rusak-rusak, ya akhire pabrike tutup. Menurut diukur. Barang-barang sing boten bernyawa. Kados panganan nggih wonten. Kados daharan panganan. Contohipun napa niku sarimi. Sarimi niku nggih wonten ajale niku. Panganan-panganan bungkusan wonten pabrik terus napa obat budret kok enten ajale niku tekan mangasane mampir apa dijenengi nek niku mboten ajal tapi kadaluwarsa. Nggih. Maknane napa obat utawa panganan utawa unjukan niku sudah tidak boleh dikonsumsi niku jenengipun kadaluwarsa. Nek panganan kadaluwarsa jane ajal niku wis tekan batas umure boten kena dikonsumsi niki. Para rawuh ingkang kita mulyakaken ning nek menungso nek panganan niku saged ngeten niku ketok enten tanggalipun. Tapi nek menungso kadaluwarsane ajale boten ketinggal nggih mboten. Nek wonten nyobat jenengan tanggal dina Senin pon tanggal niki enten mboten? Mboten wonten. Mboten wonten niki. Nek menungso pasti dirahasiakan dening Gusti Allah. Masalah nopo nggih menungso niku janjane ben gelem ibadah. Malah diparingi slogan perlu iman dunya ka ta'isu abadan wa mali akhiratika ka'annaka tamutu godan. Kerja nyambut gawe kaya arep urip salah wase ibadah kaya sesuk arep mati. Monggo panjenengan kita dipun paringi umur, dipun paringi kesempatan gesang tengah lan donya, monggo dipun ginakaken kangge ngibadah dhateng Gusti Allah langkung supados termasuk golongan wong sing pinter, golongan wong sing cerdas tiap saat zikir emot dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi zikir kita estu dados sabaria kita dados golonganipun tiyang ingkang pinter cerdas mugi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bejo dunya bejo akhirat akhir hayat sedaya husnul khotimah. Allahumma istiqamatan kekirangan